Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para sesepuh pinisepuh, bapak-bapak, hadirin hadirat ingkang kula hormati. Alhamdulillah, dalu menika kula lan panjenengan saged sami-sami ngempal pinarak wonten ing majelis pengaosan menika. Saperlu berusaha ningkataken keimanan, keislaman kula lan panjenengan sedaya. Insyaallah mangke badhe kita waos sesarengan, kita kaji sesarengan kitab Al-Hikam dening Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Ananging kangge pertemuan ingkang pertama menika langkung rumiyin badhe kula aturaken setunggalipun pengantar. Sekranten kitab Al-Hikam menika kenging dipun wastani rekaman laku, rekaman rasa dening ingkang nyusun nggih Syekh Ibnu Athaillah. Mila sampun sakpasipun menawi saderengipun perlu wonten setunggalipun pengantar supados mangke menawi sampun dumugi lumebet wonten ing pembahasan kitab Al-Hikam mangke insyaallah mboten kedadosan tumpang suh pemahaman kula panjenengan sedaya. Pertama ingkang badhe kula aturaken nggih menika ngengingi soal tasawuf secara umum. Nggih menika tasawuf ingkang dipun lampahaken dening para ulama salaf. Menika akhir-akhir kathah ingkang mempertanyakan. Sakjane tasawuf iku sumbere kok sangka Islam apa ora? Kadang-kadang wonten ingkang mencurigai praktek-praktek tasawuf menika niru dhateng agami-agami sanes. Wonten ingkang nuduh praktek tasawuf menika sampun melenceng saking ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika sedaya lumrah. Jalaran barang niku lek edi, barang niku lek apik, niku mesti akeh sing imitasi. Jadi jenengan krungu enten merek napa ngoten nggih, sing terkenal ngoten, Gudang Garam umpamane. Lho, ngoten niku ditiru, bungkuse mon nggih niru ben kaya Gudang Garam. Mungkin enten merek napa mesti enten sing niru lah. Ketika orang meneliti, ketepaan sing diteliti niku sing pas sing imitasi niku terus nyimpulke, oh, lek ngono tasawuf niku melenceng. Mergo ketepaan tasawuf sing imitasi. Niku kathah kasus ngoten niku. Mila saking menika perlu sepindah kula panjenengan mempelajari tasawuf niku ngangge napa? Napa tah mempelajari tasawuf niku ngangge kekuatan ilmu dalam arti pengetahuan. Dudu ilmu pangrasa nggih, pengetahuan sing niku biasane ngangge alat pengamatan, observasi, terus enten hipotesa macem-macem. Napa tah ngangge kekuatan batasan-batasan hukum akal. Sing akal niku selalu bertanya-tanya tentang sebab dan akibat. Sing akal niku selalu ingin meneliti dan lalu menyimpulkan. Menggunakan beberapa term bahasane wong sakniki. Napa enten ungkapan-ungkapan, kesimpulan-kesimpulan digabung kesimpulan-kesimpulan, akhirnya digabung-gabung jadi kesimpulan akhir, napa model ngoten. Contohnya upamane saben wong kuwi mangan. Saben wong niku mangan. Niku data awal. Data kedua, kewan-kewan liyane wong iku ya mangan. Terus disimpulno, lek ngono wong iku padha karo kewan lah. Kesimpulan wong padha karo kewan niki jenenge hasil analisa akal. Menawi bahan awalnya pun melenceng dan cara menyimpulkannya sudah salah, maka kesimpulannya pun terjadi kesimpulan yang salah. Nopo tasawuf niku ajeng dibahas ngangge cara niku? Enten malih kekuatan ketiga sing mungkin serodok pas. Kekuatan yang menungso niku sak liyane ngerti, sak liyane nyimpul ning nganggo akal, menungso niku nggadah sing jenenge roh. Roh. Roh niku nggih roh nggih. Napa nggih? Istilahnya lek umume nggih akune dhewe-dhewe. Mergo lek diarani roh niku dimaknani nyawa. Niku isik diakoni nyawaku, berarti dudu aku. Nggih. Roh niku nggih roh jati diri kemanusiaan. Sing niku seringkali pikantuk semacam pencerahan. Moro-moro rasane ngerti. Contone panjenengan lek diteliti, umpamane akal niku takok, mulai kapan sampean ngerti eneke akune sampean? Sofi, jenengan angen-angen. Mulai kapan sampean kok kenal sing jenenge aku? Niku mboten iso jawab, krana niku isyraq, pencerahan akunya sendiri, tahu tentang aku itu sendiri, dan itu tidak pakai akal. Mergo lek pakai akal mesti lewat penelitian. Golek penelitian ngoten lagi iso nemokne, oh, iki aku lho, ngoten. Mane sok-sok pelawak niku sok banyol niku mergo melenceng saka umume wong mikir, malah muni, "Aku ndi aku?" ngono. Lho, ning ndi kupingku lho, tunggale ngoten niku. Niku krana niku sesuatu sing pun isyraq, sing pun jelas, ora usah digoleki wis enek. Aku niku lah. Niku sing nampa pengertian tentang onoe aku niku wau jenenge roh. Ya, prosesnya pakai isyraq utawi ilham. Saterusipun menawi kala wau sampun kita bicara ngenai masalah ilmu, ilmu dalam arti pengetahuan, senes ilmu dudu ilmu jurus, dudu ilmu delapan dewa, senes ilmu niku, maksudnya ilmu niku pengetahuan. Pengetahuan, tahu. Menawi kula panjenengan sedaya pengen nglebeti ilmu tasawuf dalam arti tanda kutip alam tasawuf itu sendiri menggunakan ilmu atau menggunakan pengetahuan, maka yang namanya pengamatan tahu itu sendiri, tahu itu hanya bisa mengamati kulit-kulit dan penampilan bentuk saja. Akhirnya enten sing, nun sewu, kebliduk, tasawuf iku ya lek wong gelem nganggo sarung serodok kumel, klambine nglinting, ambune ora patek wangi, kupluke nyadam abang suwe ora tau ganti, nggih. Sarungan ngisor dengkul. Niku jenenge bentuk penampilan lahir. Terus niku diartek ya iku tasawuf, mesti kebujuk. Ya niku, tasawuf niku duduk niku. Tasawuf niku duduk wong sing nganggo sarung sing elek-elek terus moh numpak sepeda motor mlaku terus. Niku mboten niku tasawuf. Walaupun mungkin nanti ada beberapa suatu keadaan si murid tasawuf itu kadang-kadang karena suatu pelajaran dia harus melakukan hal seperti itu dan itu tidak selamanya. Mungkin melalui proses itu juga bisa. Tapi bukan itu tasawuf. Nah, niku bahayane ngoten, nek kula jenengan nyimpulne apa-apa mung sekedar delok, jarene, kabare, terus niku mengke mesti kebliduk. Kebliduk. Ini ibaratnya mung kaya wong delok ceritane ketoprak nglakokne Sunan Kalijaga dan mergo ndelok ini delok tampilan, tidak delok Sunan Kalijaga. Akhirnya ngertine mung bentuk wadah sing ditampilno pemeran Sunan Kalijaga niku, terus kebliduk. Ya iku lho Sunan Kalijaga. Padahal itu hanya pemeran Sunan Kalijaga. Iku bahayane wong sing mengamati tasawuf ngangge pengetahuan. Lajeng enten malih sing mengamati tasawuf ngangge akal. Artinya akal niku pakai hukum akal, logika, logika. Pakai kias. Damel napa? Hukum-hukum logika untuk menyimpulkan suatu kesimpulan. Mergo nalikane kula panjenengan menggunakan akal untuk memasuki lautan tasawuf yang tak terbatas itu. Kalau kita memasuki taman-taman indahnya tasawuf, lalu kita menggunakan akal yang serba bertanya dan mesti letterlek saklek. Nek iki enek A mesti kesimpulannya B. Nek A gandeng karo B arep muncul jenenge C dan begitu seterusnya. Niku pol-polane pol, kemampuan akal niku hanya mengamati materi lahir, senajan materi lahir niku kenging tinggi bahan awal pemikiran akal niku piyambak. Contohnya niki ana biting siji, ana maneh biting maneh siji. Terus sampean amati, disimpulke biting siji dijejer karo biting siji, kesimpulane biting loro. Niku akhirnya terus dienggo pedoman, senajan bitinge wis gak enek, akal pun mlaku dhewe. Siji ditambah siji mesti loro. Karena napa? Bahan awalnya keng materi. Lah mongko sing jeneng tasawuf itu bahan-bahan yang dipakai pemahamannya bukan material. Tapi langsung niku sesuatu yang gaib. Ya, sesuatu yang gaib, sesuatu sing begitu luas di alam awang-awang ibaratnya ngoten, sing tak terbatas. Niku lek ngangge akal akhirnya mengke cara wong ngoten pengen mengarungi seluruh dirgantara, tapi piyambake namung ngiberno layangan ngoten tok mawon. Napa nggih saged gayuh? Mboten saged. Wong sing wis canggih ngangge napa, Concorde mau iso rutuh nggih. Nggih to nggih. Pengenane lah ngoten. Pesawat paling canggih Concorde iso kecelakaan. Napa malih niki soal alam di balik alam kemanusiaan itu sendiri yang itu terkait erat dengan nurun nubuwah, cahaya kenabian, alam wahyu, alam gaib, alam inti manusia yang itu sendiri, manusia itu sendiri adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Lek niku ajeng dipahami nganggo akal, maka yang terjadi adalah penyempitan persoalan manusia itu sendiri. Dan mula saking menika, kangge memudahkan dos pundi supados kula panjenengan menika saged memahami tasawuf, ya ampun nganggo alat sing remeh-remeh. Begitu luasnya tasawuf, sing mampu saged ngrasakne tasawuf niku namung manahipun piyambak-piyambak. Mila mangke wonten ing kitab Al-Hikam, insyaallah mangke badhe dipun paringi pinten-pinten penjelasan sing mungkin bertentangan kali kesimpulan akale wong umum. Kesimpulan akale wong umum sing salah niku dudu akale sakjane, tapi bahan sing dienggo nyimpulno niku lho kurang pas. Bahan sing dienggo nyimpulno niku kurang kurang pas. Contone, contoh niki, contoh sing mbok menawi teng pengaosan-pengaosan sanes sering kula aturaken. Contone ngenten. Wong sing usahane sregep niku sing akeh sukses, hasil dadi wong sugih. Enek wujudan jenenge usaha ikhtiar, ana akibat, enek sebab jenenge usaha, ana akibat jenenge sugih. Karena bahan ini ki akal nampa, terus nyimpulno lek ngono muncule sugih kuwi sangka usaha. Krana akal niki namung ngerti niki. Akhirnya sampai teng pundi-pundi niku akal niku terus berperan lan ngampanyekno suasana niki. Nek kowe gak gelem nyambut gawe, gak iso sugih. Nggih ngoten nggih. Sampai lek duwe anak melarat diseneni, lho, kowe ora gelem nyambut gawe. Nah, niki niki pun mboten pas sing hubungannya kalih soal tasawuf. Napa? Soalnya tasawuf itu berawal saking pemahaman iman. Sementara iman jelas rukune wonten 6, termasuk sing terakhir niku wabil qadri khairihi wa syarrihi minallah. Ketentuan seluruh kehidupan ini ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara pekerjaan, usaha, ikhtiar, ngamal, ibadah itu adalah perintah. Lah, niki sing kadang-kadang krana awale pun mukadimah pun keliru. Antarane nyambut gawe karo sukses niku dianggap saling berakibat. Niki rancu dadi. Lah, terus pundi? Akal iman mengatakan bahwa soal sukses tidak sukses, tekan rezeki niku pandum peparing saking Allah. Titik. Niki bahan awal. Bahan kedua, pekerjaan, amal, tumindak, ikhtiar, ibadah, tumindak ibadah niku perintah. Jadi munculnya benten-benten, muncule pandum niku saking takdir, muncule tumindak niku saking perintah. Niki dhewe-dhewe kabele. Lek niki disambungno konslet. Nalika konslet, orang akan melingkar-lingkar. Akibatnya napa lek wong niku konslet dalam rancuan tatanan iman itu? Akhirnya hidupnya hanya melingkar-lingkar dari satu usaha ke usaha yang lain, dari satu usaha ke usaha yang lain. Akhirnya pol-polane pol oleh-oleh ming namung batas takdir sing diparingi Allah. Mila saking menika, nek kula panjenengan nampi nikmat niku jane mboten krana saking usaha. Mboten saking usaha. Soalnya lek endi-endi usaha kok mesti hasil, niku lek ngono ora enek wong gagal. Ya. Secara kenyataan kan pun salah tadi. Tapi ternyata akal niku karena kebujuk dening nafsu sing ngoyo pengen ngrebut takdir niku wau. Kadang-kadang kebliduk niku wau, melingkar-lingkar dari satu titik kerepotan ke kerepotan yang lain. Terus, sementara dia nggak akan dapat rasa tentrem sedikit pun. Mergo napa? Pada hakikatnya nurani, rohani kemanusiaan itu adalah sesuatu yang luas tak terbatas. Sementara yang namanya akal itu punya rancangan yang sangat terbatas. Akibatnya malih nalika wong niku, nuwun sewu, kemlelet. Cara wong Blitar kemlelet, cara wong Jombang kemletak. Kemletak. Berusaha untuk membatasi, mengatur perilaku manusia dengan hasil akal. Maka yang terjadi adalah benturan-benturan sosial. Mergo wong niku enten malah unen-unen cara Blora, Jawa Tengah, siji silit siji anggit. Angger wong niku duwe pertimbangan sendiri-sendiri. Perilaku orang itu ditentukan oleh kemauannya sendiri-sendiri. Lah, akal itu punya penemuan sendiri-sendiri. Lah, kok ada penemuan akal seseorang ingin mengikat orang lain, pasti terjadi kegagalan. Contohnya, komunisme gagal. Kapitalisme gagal. Dia nota menungso lho, ke. Lek tujuannya kapitalisme sing ingin menguasai mungkin bisa. Tapi lek ingin menentramkan kehidupan dengan model kapitalisme, sosialisme, itu semua akan gagal. Mergo napa? Manusia itu rahasia Allah. Karena rahasia Allah hanya bisa diselesaikan oleh aturan-aturan Allah itu sendiri. Jadi lek akale menungso kok ingin berusaha untuk mengikat perilaku manusia, niku jenenge akal sing terbatas ingin ngatur sesuatu yang tak terbatas. Tidak mungkin itu bisa selesai. Nah, terus apa hubungannya soal niki kalih tasawuf? Pada dasarnya tasawuf niku adalah mengajak orang untuk tunduk, sujud, membersihkan keinginan-keinginan jenggelek. Gitu, penak ngomong ngono. Kok jenggelek niku? Bahasa Indonesia ini jenggelek ini angel niku. Tegese sujud ya sudah sujud. Akalnya sujud kepada Allah. Fisiknya sujud menurut aturan Allah. Perilakunya sujud menurut syariat Allah. Rohaninya sujud menerima seluruh keberadaan Allah. Lah, niku mboten saged dipahami ngangge akal, mboten saged. Wong akal itu hanya hanya mau bertanya dan dijawab. Akal itu hanya taunya sebab dan akibat. Sementara Allah itu bukan sebab dan Allah bukan akibat, tapi Allah itu pembuat sebab dan pembuat akibat. Lha, napa nggih iso? Akal niku ngrasakno teori tasawuf. Ya. Wong kadang-kadang kok teori tasawuf. Akal ini kadang-kadang ngrasakno uripe dhewe bingung. Nuwun sewu, niki nuwun sewu. Jenengan kadang-kadang eleh tau ngalami susah ning ra sebabe. Ini sering lagi. Akal niku akal bertanya-tanya itu. Jane nyapa to aku kok susah iki, nyapa? Duit wis nyekel, bojo nyanding. Bojo wis nyanding, duit wis nyekel, pangkat wis dhuwur. Tapi apa gak susah iki, jane sing tak susah iki apa? Ya kita gak bingung ya. Karena apa? Itu soal rohani, soal inti kemanusiaan. Mulane lajeng larinya kadang-kadang lari kepada materi lagi, sehingga terjadi penurunan derajat kemanusiaan. Contohnya nalika piyambake jibeg karo sebabe, mergo wis dadi wong sukses. Asale ndek omahe ning desa. Terus dadi artis, urip ning kota, sembarang kalir keturutan. Mergo honore leh dadi artis niku wis cukup sak cukup-cukupe. Tapi panggah ada yang kurang. Mergo napa? Ora sujud. Karena sujud itu pada hakikatnya adalah watak dasar kemanusiaan itu sendiri. Ketika watak dasar itu gak dilakukan, cara wong, cara wadak ngoten, keju. Ngertos keju nggih? Wong biasanya obah-obah terus gak diubah niku keju. Nah, saat keju niku lho butuh pelampiasan. Nah, pelampiasan niku kadang-kadang ngeten sing salah terus. Bangsa narkoba, bangsa ekstasi, bangsa mendem, lan sak teruse niku. Niku karena tuntutan jero sing gak keturutan.